Bapak ing asta dadan terbawane guru kaya dening guru utawa cirita madhep sungseng sarane surya yaiku ketok mandhe kanthi netra anggelalak ora ateges amadang arane bekolan polo lamun bakal ana saka wetan bali omring dawa asalmu aja gawe ganggu rene ingsun Swantenipun cemati pusaka ingkang wiwiten mertandani hangaturaken salam raga pangrupa berbawaran panguasane pusaka ora ateges adigem adiguna ananging pinangka gambaran pamungkas sato perkara ana arang amungkasin tandang mangarteni ana begasan becik ketitik ala ketara sapa nandur ala bakal ngunduh bakar kene waraga putra ya seni budaya jaran sarwa surya diraja sami lebur dening pangestu lan pangastuti mugi Gusti pinaring pinayungan Basuki Jawana waraga udang jambe gedene keseberake jumegar suarane timbul gundala sastra gundala